Dumateng sagung para rawuh ingkang kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu sagunging karahayon saha lumintuning budi satuhu mugia tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan sedaya. Wonten mriki kula minangka sesulih saking kanca siswa Tridaya ngaturaken ingkang sepindah dumateng para pepundhen sesepuh pinisepuh adi sepuh ingkang hanggung hamestuti dumateng pepoyanan kautamen para alim, para ulama ingkang tansah kinabekten, para pangembating praja miwah pangarsaning nagari, wabil khusus ingkang kinurmatan Bapak Kepala Desa Wage Sidoarjo beserta jajarannya, para bapak guru, para dwija ingkang kula bekteni, para kadang sutresna kanca siswa Tridaya angkatan setunggal ingkang tansah kula tresnani, sumrambah para rawuh kakung Sumowana putri ingkang dahat kinurmatan. Wonten mriki kula sesulih kanca siswa Tridaya angkatan setunggal ngaturaken ingkang sepisan dumateng Bapak Guru aninggih Bapak Ari Arlian, Bapak Nus Nugroho, dalah Bapak Soli. Inggih punika ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami ingkang sampun nggula wentah kula sak kanca gangsal candra dangunipun wonten pawiyatan sehingga boten kraos sansaya dangu, sansaya caket, sansaya raket, sansaya guyub kados kulawarga. Pramila kula sak kanca kraos awrat sanget Bapak Guru nilaraken pawiyatan menika kadya sampun dados keluarga piyambak. Ingkang kaping kalih dumateng Bapak Guru kula sak kanca makili mbok bilih sajroning pawiyatan wonten Trapsila Subasita ingkang boten markenani nyuwun agungi samudra pangsami. Kula sak kanca namung hanya nyuwun supadosa Bapak Guru sekalian tansah pinaringan kanugrahaning Gusti ingkang murbeng dumadi ugi Tridaya sansaya dangu sansaya ngrembaka dan dumateng para kanca mugia ilmu ingkang sampun kaparingan wonten pawiyatan Tridaya adamel manfaat berkah kanggih kita panjenengan sedaya. Ingkang pungkasan kanggih siswa Tridaya kula ngaturaken ingkang kula tresnani mugia kekancan kekadangan ingkang sampun raket menika ampun pedhot wonten mriki panggenan sageta langgeng terus samiya silaturahim tulung tinulung ngantos dumugi akhir. Kula kinten cekap semanten saking kula mbok bilih wonten atur ingkang ngawur nglantur nyuwun agungi samudra pangasami. Jaya Jaya Wijayanti kang tumuh hanjing bawana Suradira Jaya ningrat lebur dening pangestuti. Nuwun sagung dumadi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.